khusus bintang tamu. Nah, nek telo kuwi khusus bintang tamu nek ngono Kok kuwi. iso lho jare cantik. Iki sebutan istimewa. Oh, atau Mas, Nggih to? nek cara nih telo ki nama kebesaran keistimewaan. Nah, Nek cara yo DIY. Nek cara Temanggung yo nek telone iki yo kuwi khusus bintang tamu. Berarti iki ora telo. Ora telo. telo ki khusus sing ngarep buri padha. Nah. Kuwi. Maksudnya gua rebu padha. Lah aku ki bingung e. Nek Iki madhep kene kok rambut tok batinku. kok ya ora iso bedake to, Mas. Ngarep apa mburi iki kok ya iso nek kurang cetha nanggon aku tak duduhi antarane ngarep karo mburi ben iso bedake. Nyenjang mang Sherlock mawon. Oh, omahku ora ngerti to, Mas. Dereng ya? Mosok wong tangga desa e kok. Ngerti apa ora? Sherlock wae to, Mbak. Ndak keblasuk aku malah. Malah tekan ngendi-endi aku. Telo. Aku yo ora ngerti. Alah beltet kowe mbendeno nang nggon aku angger mampir gur ngentek-enteki kopi. Nang ngono ora bayar padake kaya nang nggon warung wae. Aku amben mampir kaya ngono kuwi. Ngapa? Mampir nggon Pak Jono, di ngerti dhewe aku ora jajan lho, Pak. Ngono. Tekan kono ya nyatane disuguh madam. Madang nek nang aku tetep tak hitung. Ki ana apa kuwi? Diwaca. Wayangan ngono kok. Iki lho. Tanganmu nyekel apa? Oh iki to. Ha iki wis sing cetha. Ha iki ki ana apa genah wayangan kok. Takon. Iki Oh. Nek kok sik nek cantik ki telo, nek bagus? Apa? Sika. Sika. Malam hari ini Mas Gareng sika sekali. Nah, kuwi khusus Mas Gareng kuwi Lah, kan. nek Pak Dalang ora kena sika apa? Ora kena. Pak Dalang sika lho jane ya. Ora. Kuwi khusus bintang tamu. Khusus bintang tamu. Heeh. Kuwi ya sebutan istimewa, Oh, sebutan sika. khusus kuwi mau lho. Mas Gareng. Wah, Mas Gareng sika. telo. Wah, Mbak Tatin telo. Oh, Mas Gareng sika. Ayo maca iki Mas sika ya. Wah, jan telo tenan iki. Arep pengen sing telo apa pengen sing sikak to jane? Nek telo jare cantik. Sikak telo digabungkan dari sikak telo. Ah, ngono iki lho. Ayo sikak karo telo digabungkan Lah ya menjadi wis sikak Mas, telo. anggere yang penting malam hari ini aku adalah Tatin Telo. Ya. Iya. Aku adalah Gareng Sika. Iya. Iya tenan apik tenan iki. Apik ya oleh Apik oleh jeneng anyar ya nang Temanggung kok. nang getas untuk jeneng anyar ya. Ning Mas. getas itu jeneng anyar. Kuwi apa jenenge? Telo. Sika. Iya. Seneng aku ya. Aku yo seneng. Diwaca Mas. Iso maca apa ora to kok malah. Kagem Mas Gading, Mbak Nggih. Tatin dan Mas Gareng. Nggih. Salam untuk keluarga besar Trah Yastro Diarmojo, guyub rukun selalu. Amin. Amin. Nggih. Buat istri tercinta Christine Setioka. Selamat ulang tahun, panjang umur, sehat selalu. BY. Baik. Lah Piye? iki. Piye itu iki jenenge lek maca bae? Bae. Bi. Bae. Bi. Oh, Bi apa bae? Bi kuwi. Piye iki? Bi apa? Bi apa bae? Bae. Bae. Sikak yo. Telo. Apa? Cidor. Apa cidor? Cidor ki sak karepmu. Oh cidor, cidor. Dek kuwe. Cidor. Dek kuwe lah, dek sikak dek. Ah jan telo. Ngono to. Cidor. Cidor ki jenenge cidor ki sak karepmu. Lah ya. Ana lagu bajidor kahot ki berarti sak karepmu hot ngono kae. Ya beda kok ngawur. Baik Pak sapa? Bae Pak suamimu Tanto. Lagi nganggo sikak ora? Ora. Khusus ora. bintang tamu. Khusus ki bintang sikak. tamu ki mau sikak. Tak kira nek setiap lanang ki sikak ngono. Ora. Ora to. Tembange nderek mawon. Oh nggih. Iki mau ketake sampean pira? Ono pira? Ono. Pira? Iya engko sik wong wedok anggar karo duit kok kaya ngono. Ah iya. Kenake. Oh yang guyu mbok ya ben mbak iki guyu Ah iya, ayo guyu nek lah guyune lucu iki makene. Nah. Dalem. Jangan Mas Gareng sikak gitu. Mas Gareng
Gareng Sika. Sik. Iki jane iki ibu iki apa to? Mas Gareng Sika. Di. Iki lho. Wis to. Nang kene. Yo nek aku nek karo dhuwit ki moh. Mah, ya ning kene. Cukup wong wedok kowe. Piro iki? Sampun nyawer 300.000. Sampun nyawer 300.000. Pak Tanto tadi. Pak Tanto. Terima kasih. Niku kalian Ibu sinten? Bu Arum. Arum berat tangi. Ibu Arum nek umpama kok dadi warok jos. Piye to, Chan? Contoh. Arum. Iki reni. Tri Bagong ini. Jane ana top kesenian sekene iki apa? Kesenian Temanggung. Warok. Oh, warok. Apa? Nggih tak kenalke nganu Mas Gading. Nggih. Kesenian Temanggung tak kenalke. Nggih. Warok. Nggih. Iya Bu, iya iki. Warok. Terus? Nggih. Yaranan. Terus? Bulan Sunu. Tapi jogete piye? Wah. Padha apa beda? Beda-beda. Sing Nek warok. sing jaranan ta? Nek sing jaranan umpama ya. Umpama, mamane Umpama. pripun? Pripun? Mas Nek Gading Mbah Roy nek teng mriki ngerti. mboten Mbah Roy. Mbah Roy. Ning kene ya. Nek PJKT iki biasane tak didundangi to. Dundangi iki piye? PJKT iki apa Mbah? Ya kuwi lah. Warok sing nganggo rambut kaya nganggo omni. Indah. Jangkar. Sing ngomong kuwi. Kuwi apa sing apa kuwi? Sing jaranan ki ngono kuwi. Iku kudu meringis ngono. Nek ora meringis piye to jane? Kudu meringis nek metu langsung. Ah nek untune opong piye, Mas? Nek untune opong. Ya kuwi jenenge warok metik Kok arok metik tanpa gigi. nyelek ngono piye le joget piye? Nong dandung dang tak. Dandung dang tak. Kuwi sing jenenge sedakep. Kok sedakep? Lak. Oh, idakep. Oh, cakep. Aku radong kok ya dadine kuwi. Nek beda sing jaman saiki warok-warok Mas Gading. Nggih. Sing kayak viral e. Nggih. Sing piye? Arem berat tangi. Kan kudune ra ngono to kowe nyanyi. Jogete ngene iki. Jogete pripun? Ha. Sentake co. Ngono. Ha. Sar. Wong marok karo sor. Sor. Kok beda-beda berarti. Beda-beda. Mas, ngono. Sing Slupu patok. Elak. ngono. Ning waroke yo cilik-cilik ngono. Kepone kira sere. Ora aku kowe iki jane omong apa? Lagune piye nek rasa diomongke kuwi? Kata-katane apa jane? Sore kebone kira. Nek- Mosok warokan kaya ngene ya semacam marok ya. Jae wono. Ngono mah. Ki lemes, warok kaya ngene ki lemes. Aku radong lek apa? Waroke sing sigram. Heeh. Aduh. Kan kudune lagune kan arom. Kuwi iki bawane. Oh. Rale nek lagune ya arem piye lagune iki? Iki piye lagune? Arem Bu. Ha. Wah. Oh, ngono kuwi Mas Gading iki salah satu kesenian dari Nggih, Temanggung, Mas nggih. Gading. Wah, kene iki ana leyake Mas. Denger. Apa kuwi? Wah, leak. Oh, soalnya aku ngene-ngene. Loh, nek leak kene iki. Jal Mas, leak Mas. Leak. Kene kesenian Temanggung ngene iki, Mas. Nggih. Piye iki lagune apa? Peh, selimut pesinge ra umum. Peh iki mambu pesing, mambu remasor iki jane nggon sapa to iki? Nggone teri. Leak, Mas.
sik. Leak ngendi kaya ngene iki leak ngendi? Lah piye lagune piye to wong yo ora. Leak kok tabui. Ting ning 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 ning. Ya sing serem paling ngono iki. Zeng. Zeng. Nah. Ilahi ilah. Ulil firdaus. Iki leak kok ngomong. Kok arep leak kok. Leak to iki. Baca kira kok sidah. Sing Ana sing lah iso sing ngono iki, Mas. Nenong ni nenong ni nenong nono ni nenong ni nenong ni nenong nenono nenong ni ni nenong ni nenong na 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 na. Oh, Ini ana kuwi. jane nganggo cangkem wae kok lek gak meli iki. Dan iki lagi kumat. Kene yo ono macane. Lah ya kok Nek bedane nek macan Bali lak. Heeh. Iki nek macan Bali, Mas. Macan Ya, Bali, nggih. barong Bali, Mas. Nggih. Nek barong Bali lak mlakune ngono, Mas. terus Nggih, terus Nek macan gede yo mlakune. heeh. Bagong ya iki yo. Piye iki? Lho, piye to iki? kok meneh. Sing Lho, piye to iki? sing nek sikile maju tengen, sing kiwa tangane maju. Lho, mundur. Lah kowe iki kaya goblok gur mlaku ora. Goblok kok kejaku kowe. Aku ya ora ngerti kok karo kowe icane. Wis, kesenian Temanggung, Mas. Nggih. Oh, ini salah satu kesenian Temanggung yang Wonten ugi Wulan Sunu, Mas. Wulan Sunu kinarya gendeng. apa-apa iso to Mas iki ternyata nek nang daerah kene dhek wani ngono kuwi nek nang Yojo mlempem iki. Nang Yojo ya ana. Apa? Tayub. Piye sing Pangkor lamba-lamba kele-kele sing kriis slindro atet songamu ki dadi sarana. nek nang ora nek nang Yojo iki jatilan iki jenenge jatilan celeng. Kowe dadi celeng yang jajal. Jatilan celeng nek nang Jogja. Ya memang ngono kok ya Mas Gading ya nek nang Yojo ngono. Lah terus piye? Ya lorek-lorek ngene iki dandane ya persis putih ngene iki ning dandane celeng yuk nganggo apa kae jenenge nek kene jaran kono nganggo celeng. Lah yo kiat ngene iki. Ono lho bar kuwi nyemplung nang nggon jugangan sing ana banyune. Piye mau jogete piye? Apik tenan. Cocok loh, Mas. Cocok. Terus aku padake celeng ngono. Ora. Aku ki ora madake le joget piye, aku lak ming takon. Ha nek umpama sing dadi celenge wong wedok to, Mas? Liyane ya mesti kuwi lagune apa? Selingi lagu Mas Gading ket mau ngomong bae iki yo. Iki mau ana meneh ya, Bu. Ci omongne. Sinar Dunia. Yey, kowe iki merek kayak kertas. Merek kertas lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Dalang Ki Gading Pawukir. Nggih. Saking kula Bapak Haryanto panitia Reksa Kadang badhe nyuwun lelagon tembang Lungiting Asmara kalian Suketeki ingkang nyekar Mbak Tatin kagem sesepuh paguyuban Bapak DRS Suwaryo kalian Bapak Waryanto lan sedaya putra wayah Trah Yastro Diarmojo. Nggih. Iki nggih enten pamundutan saking Wah. Wah, WA.
Nggih. Lah WA tulisannya apa? Hurufe apa hurufe? W karo A. Nah, diwaca? Eh, Ayo wis. Karemu Mas. iki sing saking Pak sapa ya? Pak sing wau. Pak Tanto. Pak Tanto. Nderek tembangnya nderek kok. Pak Sing saking Tanto. saking WA napa? Niki assalamualaikum. Oh, niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mbak Endah. Saya Bu Retno Parisi badhe mundhut lagu Sambel Kemangi. Semoga Mbak Endah berkenan membawakan lagu tersebut. Oke. Lagu kesukaan. Sudah transfer kagem tali asihnya Rp250.000 pada rekening Pak Agus matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Sambel Kemangi. Iki uga disengkuyung kadang-kadang seniman saking Tlatah Temanggung luar Nggih. biasa. Pak Pawit. DM rene. Nggih niki lagune napa remian Mas Gading? Manut sing saking Pak Tanto riyen urut nggih Mas. Nggih, manut nggih. niki. Spesial untuk istrinya Pak Tanto, Tanto. yang sedang ulang tahun, semoga panjang umur. Sehat selalu. Sehat selalu. Nggih. Apa ya? Lagune manut pelok. Pelok ya. Sing nganggo bawa. Aku bawa. Heeh. Sing kira-kira bawane 1,5 jam. Njuk rampung ya Mas. Ya. Bawa sing penting bawa remian nggih. Nggih. Mangke didawake napa sik. Tak tunggu seliramu rawuh apa Mas? Ah, aku senenge ngene iki lho nek Mbak Tatin iki. Lah ya kowe iki aku lagi nyanyi lagi mangap kok malah arek omong panjenengane sing ngendikan apa Mas Gading? Mboten pun monggo Senengane iki diteruske. ganggu lho. Lagi nek kagol aku kok iso merkitik ya Mas. Kagol yo baleni. Yo nek wis kagol iki ora ngono to Mas. Seliramu Mas Gading iki sik Umpama anu. Ah, apik seneng aku nih. apa Mas? Ora mboten pun monggo. Aku mung seneng le beda ya. Engko nek seneng tenan karo aku piye? Hah? Seneng tenan karo aku piye? Wow, seneng anu kok. Maksudnya wahyu. Gawe tangis kang kebak tetungga man sliramu kang tak pilih Nuansa yang romantis. romantis Karena buat Pak Tanto dan istrinya. iya mung seliramu sing tak pilih Pilih. pilih Pilih. kok pilih Pilih. tak pilih donya akhirat
mongso tenan. meni amin ya bareng mengkono ora dikode lho. Ha iya. Aku seneng nek kompak Wah, meni. tenan angger kok wis madu kocak iki wis. Apa madu kocak? Mas Surya TA-ne iki madu kocak. Oh, madu kocak iki apa artine? Ya madu dikocak. Aku takon tenanan kok. Iki tembang kangen naon nggih Mas nggih? Tembangan monggo solah gongso. Sampun menika Mas, tunggal Nggih. lagu spesial kagem Pak Tanto kalian Nggih. istrinya. Nggih. Yang sedang ulang tahun Iya. istrinya. Sampun dipun pinangkani Pak Mugireno ing penggalih. Nggih. Sampun Ya. dipun pinangkani. Teras wau wonten pamundutan iki Nggih. saking Bapak Saking Bapak Haryanto. saking Bapak Haryanto. Suketeki kalian lungiting asmara Mbak Suketeki Tatin ingkang lungi tengah Asmara. nyekar. Siap. Mbak Tatin. Pakai kanu ya Mas. Pakai Napa? apa? HP ya. Oke. Oke. Mas Edi. Ya. Lungi tengah semua Lungi Lungi tengah Asmara riyen nggih. Setunggal Monggo. pokok setunggal pun aturaken nggih Mas. Nggih. Nah, bagune sedaya tansah pinaringan sehat bagas warasan. Dasare ya sing nyanyi, sing nonton tirik-tirik. Dalan menika kathah Nggih. Mas. Mas Edi ready oke. Lagi Lungiting disetting, Mas. Asmara. Nggih. Iya, betul. Monggo keringeting Asmara. Lungiting Lungiting Asmara. Asmara. Heeh. Ah nek keringeting Asmara iki ora Beda kuwi Mas. beda ya. Nggih, beda. Kayak iki lagu keringeting Asmara ya iki. Wah, apik tenan iki. Wis. Kok sik urung. Dereng, Mas, Lagi dereng. di setting Mas. Ayo. Cilak le arep joget kowe to. Urung ta iki. Urung. Asik asik. Ayo ya. Gamelan ikut tampil. Oke. Sampun lungi tengah asmara Mas Kade. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Eh, Niki mau anu permintaan apa tadi? Wow. Sambel Sambel kemangi. Sambel kemangi. Nggih. Yang menembang adalah Mbak Indah. Nggih, Iya. Mbak Indah. Langsung dipinangkani wae Mbak Indah. Nggih, langsung Sik. dipun Iya, pinangkani. Mbak Indah silakan maju ke depan. Nggih. Mau ngomong Di spoti Iya. Spotnya apa Mas? Sugeng dalu Mbak Tati. Sugeng dalu, Mbak India. Sugeng dalu Mas Gade. nggih, sugeng dalu Mbak Indah. Tekan kene tenan to Mas. Nggih. Mbak Indah ra nyono ora ngira to. Biyen iki jek cilik umbelen saiki wis Saiki mayang wis- nang kene. Idolaku lho iki. Saiki apa biyen? Saiki. Saiki wis iso umbelan kok. Isih to? Isih. Masa Mas? Ijek masa umbelen Mas? Isih. Saiki Ya pas- sok-sok. sing endi? Sing endi? Saiki ora. Sing endi? Shh. Sing endi? Aja dicethak. Biyen cilik ya. Biyen Angger cilik saiki. Angger diceluki Mas Gadeng langsung bradat Gadat mlayu. wis rameni dalem apa piye langsung lunga. Mlayu ndelik ya. Selingus nih biyen. Iya, selingus wis ora. saiki ora. Hmm. Sen-sen ke. Saiki Ora isin-isin kok. ke. Wis. Kendel ya Mas.
Ajar kental ya, Mas. Nggih isin-isin kene ku wau. Lah ngopo to? Apa, Mas? Ora. Ora sida. Ora situ. Nggih. Niki pamundhutan. Mbak Indah. Saking sinten wau, Mas Gading? Bu Retno Nggih. Parisi nggih. Bu Retno nyuwun lagu sambel. Sambel. Sambel kemangi. Nganggo bawa ora, Bu? Agem no. Oh, ngagem. Nggih. Iki rampunge jam pira to kaya nek anu bersih desa ora? Iki? Manut jam 6. Manut sing nanggap ra? Ora Mas. Nggih. Biasane nek bersih desa kan jam 6 to. Nggih. Yo, ora. Ora to. Kowe Ora. tekan jam 6 ya? Heh, Kontrakmu tekan jam 6. ngusungi Ah, tapi panggung. kok jam 6 sing kene iki liyane wis do medun. Oh iya, ya aku ngusungi iki. Lah iya ngewangi kono go mulih ning omah. Omahmu. Kanggo bawa Mbak Indah. Nggih. Mama. Kurang dhuwur ya? Inumane banyu Aki. Iye. Mama nise sepiro ta ya? memanise. Kowe arep sing ngendi? Mama nise. Manise kang Kang. kula. Ya wis ketemu pan. Mama nise kang kula salampe nganggo lamoh buntelan mendoan paron butatin Ketuk goreng nyamekane. Peh iki bawa maman to iki. iso Weh, panganan kabeh buntil lan mendoan. Ketuk goreng. Mimiane. Nyamikane kok mimikane. Nyamika. Kok tekan mimi lho. Wong gethuk kok dimimik. Kulino Ora gedhok Mas, gedhok. Sekarang ya Mas, sekarang Gedhok. saiki wis kulino mimi. Gedhok. Weh, gedhuk ya. Iya, gedhok Banjarnegara. Uget. Iya, gedhok goreng. Wah. Rika doyan ora? Iya doyan gedhuk-gedhukane mandi raja ya. Iya, mandi raja. Kayak kowe. Alah, Rika kan ngerti kulon ya ngono bisa kayak ngapak ya. Ya, teyang sithik-sithik. Iya, dijen ngawulan nang kana Iya, nang kana. Ngaulak sapa-sapa lah. Ngawulan Tak sama ngaulak. siapa sih mesti duit. omongan teng plekutuk ora karuan. Rika teyang apa? Rika tanya ngapak Rika. Tayang ora. Jajal ditakoni jajal Rika. Cidor. Kok cidor ki ngene. Jor iki kene. Kon ora. Kon banyak ngapak to. Iya. Orang ngapak ora kapenak. Iya, betul. Cidor. Gedhoknya mekane. Iya, iya. Teh kental kopi bubuk. Kopine bubuk. Oh, Kopi bubuk. Kopine iki lho. Turu. Ya kopine Eh? sing Turu. Oh. Nek bahasa kono kan kudu nganggo Iya kan, dadine turu dadi apa? ya. Bubuk. Ah. Bubuk. Sekapulan kinepat ilir. Kok njuk aku terus? Iya. Eling, kula eling. Dudu ya. Betul. Nurendu. Lalapeteko dogan iwak gramet
raja. Wis, bawane sampun. Nggih. Pesta Raja. Nggih. Sambel kemangi. Sambel kemangi kemangi. panyunan saking Buratna monggo. Nggih saking Buretno. Buretno. Retno. Nggih. Joget ya, Mas. Oke. Tengah. Wah. Ya. Sampun, Mas Nggih, Dalang. sampun dipun pinanggani. Sembah nuwun, matur nuwun. Wah, matur nuwun. Iki ya sok Mbak Indah iki Heeh. kemarin hijrah ke pesisir. Pesisir mana? Ngendi? Pekalongan. Batang Pekalongan. Oh, Pantura, Pantura. Pantura, Pantura. Wayang golek. Wayang Ya, golek. nyindani wayang golek ya jos. Hmm. Oh, nganti 2 minggu ra bali. Mergane nang Yo dikontrak. oh tak kira nek dadi wayang goleke. Oh. Nang apa nek wayang golek kok mesti joget ngene-ngene. Lah Mesti. ngopo? Mergane kulino dirogo kan risi tadi ngono lho Mas. Wah, iki mesti kulino iki. Loh, ya Baca Mas yo. Ah, nggih. Agar kok ngerti angger Nah. diogo kok ngono-ngono. Ah, nggih. Mas padahal kuwi wayang golek lho, Mas. Bedane kan wayang golek lho. Oh, iki wayang golek. Ayo wayang golek kan dicekel kuwi nih to Mas. Ayo. Dibuka kuwi apa jenenge jarike terus dicekel nggon kayune Set, kuwi. Terus Yo diobah-obahke. Mulane lek joget ki sok ngene-ngene iki nek wayang golek. mergo keri. Ketoke ngono kuwi Mas. Saka keri. Nek kuwi ora apa kuwi. Zaman saiki sing viral ning TikTok FYP. Oh ngono to. Kicau mania. Lek joget ki jogete piye? Ayo. Engko Kicau. karo iki. Sing ngene-ngene iki ora sing nggon kene, sing ngisor. Lah piye? Oh, Piye to Mas? tong mennya. Waduh. Tong. Kuwi piye? Manuk apa nek ngono ki? Ki manuk tengengen Iki setengah bola Yes. setengah dipinangani Mas Nggih, Gading. setenggal bola setenggal Sindene dipun Tri pinangan. Rahayu. Sinten malih ning oh Mbak Tri Rahayu Nggih, monggo. Mbak Tri. Tri Rahayu tampil ke depan. Nggih. Tampil ke muka ya. Manut. Di spoti. Lagune Mas. Apa manut? Apa arepe apa? Nggih. Oh, Sontoloyo jare Mas. Ya. Tinggo spot apa nembange? Apa Ya metune tri iki nganggo kesenian lengger. oh lengger? Lengger iki daerah Wonosobo. Lengger iki asli khas Wonosobo. Banyumas ya ono lengger. Oh. Lengger. Apa? Leng kuwi bolongan, ger kuwi anak. Dadine Lengger iki bolongan anak. ngarang. Lengger iki kesenian dari Wonosobo yuk. Nggih, Monggo. monggo. Mbak Tri Rahayu, Monggo, Mbak Tri. monggo. Gusik Apa iki sih? Loh. golek apa? Selindang siki. Oh, nggih. Oh, Iki yo nek ora nyinden ya sekolah nglengger. Oh ngono. Nek orang nglengger yo sandul ya tadi. Sandul iki? Serabutan pokok iki. Serabutan pokok apa iso. Multifungsi, multiguna. Hmm. Dikapak-kapake panggah. Iya, wae. Wis rong. Pot mie. Pun. Ayo rasa kesuwen gendang diri Nggih, monggo. anu nih. Sampure. Sing ngendang saiki gede rong siap. Oh, iki Nggih. iki yo Mas Adi. Mas Adi Fat. Dalang Adi ayo, Dalang Adi. Wong biasane yo ngiringi tri lho, kok dadak mbukai apa no. Oh ngono. Oh, Solah gongso ki sembarang apa ki iso. iso. Oh, alah pindah. Pindah nggon sik Mas Gading. Oh, nggih. Mas Aja Wahyu. dicalik. Mas Wahyu iki. Wah, ojo-ojo wah iki.
Aku malah jadi payang golek Wahyu. Nah nek iki pas. Iya. Nggih, monggo. Delang tak. Delang tak. Te. Ora ke tu. Nggih, monggo. Iso mengkis Waduh. Lah kok ora kaya wingi? Ora saiki denggule wis kopong. Ya wingi-wingi niki gak dereng ndek bojo niku jan semangat banget nika Mas nek joget ning sakniki kok saya loyo. Kowe ora ngerti aku bare gringgingan ngono iki. Dengkule kopong ki sebabe napa, Mas? Hah? Sebabe napa? Nekat. Kenekatan. Shopping songo. Ketoke kesuwe. Mas iki Ping pira? kita bekerjanya. Ngono iki. Ora guyu. Kowe dhewe sing ngomong. Lagune apa, Tri? Nggih, napa niki nggih enten permintaan mboten lagine apa, Mim? Oh, suka teki sik ya. Nggih, suka teki nggih. Suka teki sing mau. Aku tak sing awak, wong salah ora gelem mangan kabel. Kok iso kompak meneh? Janjian wae. Kene iki yo CS ya, Mas. Ah, nggih. Panjenengan purun di-CS kalih sing kaya ngene iki, Po, Mas? Jenengan purun di-CS kalih sing kaya ngeten iki, Po? Sampean ki lho. Wah, lagi. Pun Nom-nom dangule ya, CS-an ya. ki. Loading. Mpun dangule CS kowe ngrungokke apa ora? Oh, pun dangule CS. Wong salah ora gelem mangan kabel. Wah, bapak pawit mesti. Gizi. Aku lawas betul ora ketemu karo Pak Pawit iki wah jan. Yes, gelangku ilang Ya kowe. sik golek nganu golek apa jenenge? Oh iya. Iki isih Shopify. Oh ning kene ya. Mohon maaf. Ayo sih. Pay letter. Tambang ini gini para ciloko. Aja. Wih, yo gelem. Yo. Nggih, pun ketemu catetane. Sampun. Sampun. Nggih karang enom ning lalen menika. Waduh. Niki menika calon garwanipun ingkang ngrebab, Mas. Napa? Calon garwane sing ngrebab. Oh, nggih. Sesuk badhe benjang menawi nganu pun rabi badhe nanggap dalang ugi saking daerah Pring Surat. Saking Pring Surat. sinten? Ya onten lah. Kakanda. Oh iya dalang Islami ya, Mas. Ya. Mangken nganu dagelanipun ingkang nyaron menika. Oh iya, ngene-ngene ya. Rangino. Monggo Tri. Nggih, monggo. Teki.
Sukateki sampun dipun pinangkani. Matur sembah nuwun. Cekat. Oh, cekat. Aku nggawa supporter dhewe Mas Koma. Pak Pawit. Mengko langsung ya menuju ke Getas lho. Iya, Man. Nungsung ngerti, Man. Ya, matur suwun kanca-kanca seniman Temanggung luar biasa. Nggih, matur Kathah nuwun. ingkang dereng dipun jumenengke. Nggih, Mbak Irma, Mbak Vita, Mbak Risa. Nggih. Mbak Irma sike, ayo. Nggih, monggo Mbak Herman. Sepoti, Mas. Soleh gongso karawitan soleh gongso sepot karawitan solah gongso Nggih. karawitan solah gongso Kok rapas? kok karaki njur munggah kok ya apik tenan Mas Edi komplong iki wah. Iki ya saka Magelang, Mas Edi, Windusari. Nun, wah tatu. Lagu tatu. Waduh. Merah-merah ini ya, Nggih. Pak. Kalian Mbah sinten menika? Oh, Mbah sinten? Oh, Mbah Mbah Pur. Pur, Matur suwun ngersakaken. niki nggih, Mbah. Sing menik-menik niki. Najen ku ireng. Langsung baik. Ya, siap. Iso. Sak saged-sagede, Pak. Nek mboten saged gantos nganu nggih Tanjung Gunung nggih. Ya ora matuk kok ya. Joget Mbah Pur joget Mbah. Kepareng Joget beksa, Mbah. Ayo Mbah. Monggo. Tatu ki sing piye to nek lagune nek? Ayo kuwi mang. Aku Oke, tanya. satu-satu. Bagaimana Tatu, Mas Komplong? Mbah Pur nyuwun lagu Tatu pun paring rejeki menika Mbah berkah. Nggih, mugi-mugi angsal lintu ingkang kathah berkah barokah nggih, Mbah. Iki mbake ya badhe nyanyi niki Mbak. Mau nyanyi bareng sini, Mbak? Ayo. Yo nyanyi. Iki mah kaya sinden yojo nganu Masipun. Sapa? Kaya okta. Okta. Oh. Ya, aku yo ngerti lagu elektron to ya. Aku ki ngerti apa carane iki jeng-jeng-jeng keyboard to ya. Keyboard. Angger karo Pak Kedek iki ngicen. Ya, lho, Cuk. Kayak yoga tertipe ket mau awan jare Oh, wis tekone kumpul. jam 11:30 kae. Oh, wayangan bengi tok kok awan wis mangkat ya ngopo to, Pak? Pak. Tertib. Nggih. Monggo Tatu. dipun winangkani. Matur sembah nuwun. Mbah Pur sampun dipun pinangani Mbah Pur. Niki. Beres. Ajeng sawer melih, Mbah. Oh, bojo loro ya saged. Oh, Mbah. siap. Teluwun saged kok aman, Mbah. Saged. Bayar, siap. Nggih. Matur suwun, Mbah. Cul. Mbah Pur set cul. Nggih. Iso ora bojo loro. Bojo loro sing abang biru lampune disco. Bojo loro, Mbah. Iso ora? Nggih. Iso ora? Lagu. Oh lagu. Lagu.
Menyan nek iso. Siap, Mbah. Menyan. Apa meneh loro, Mbah? Telu aku iso. Ayo, ayo. J. Ayo langsung lung. Mbah Pur. Mbah Pur monggo, Mbah. Pompong bojone loro kean ayo. Abang biru lampune disku. Monggo, Mbah Pur. Bojo loro, Mbah. Tesih kiat, Mbah. Monggo. Bojo loro slendro songo, monggo. Ketawang bojo loro monggo. Cik. Nggih, sampun minangkani. Sampun ya, Mbah. Mas Gareng iki wis jam 1 Mas. Mas Gadeng lakone dawa mburi to Mas Gadeng? Nggih, niki lakone dawa mburi. Niki lembokane dicukupi semua. Nggih, lembokane dipun cekap. Nanti yang belum di apa jenenge? Dipun minangkani wonten goro-goro malih. Nggih. Ning garing rampung lakon iki kok digawe suwe kena gawe Nggih. kena ngono. Yo. Nggih monggo Mas Gareng, Mas Gareng. Mas Gadeng dipun lanjut. Kamu Lakon lu- teringat-ingat sama aku ya. Ya kan kamu menjadi Patmargo. Iya. Nggih, matur sembah nuwun Pak Kapin, matur sembah nuwun Mas Gareng. No, piye, Mak? Ayo dicukup kira seneng-seneng mengko diteruske ning gara-gara meneh. Yo. Wong ana pamundutan sing durung dipinangkani ya mengko dipun pinangkani wonten ing gara-gara. Ya, Mak ayu. Ayo nak kek neruske laku sik, ayo tak derekke, Mak. Tansah maramamuring sukma. Sukma sinukma winaya wengas sepi sinimpen teleng ing kalbu bambunganing warana tarlen taren saking leplayaping aluyuk pindo pasating sumpena Sirigek semanten wonten jroning Datulaya ketika cabok ingkang medal njawi Raden Sadewa ngawi para putra kumlawening asa ingkang pindha kumlebeting Dwajakarya kagiyating para putra sulanyapating babar pating clorot yamina katempuing jala. Mapan ana ing madyaning alaga kondang ing prawadya sawega
Posor tambur miang suling wanden taludak miwa bandira kagondo mawarna Pindo Jolotiana Seri Kawuryan Pawan ingkang putra pun Gatut Kaca Jumadung dawuh menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Wa Prabu Darma Kusuma pawan senadyan ingkang putra pun Antarja ugi Jumadung dawuh paman Macilik aku ya nyadung dawuh kok sajake lagi ana lelakon sing nyolowadi Pak Demuntadewa saiki lagi duwe guru anyar kuwi tenan po anakku ngger Gatut Kaca Antarja lan kuwi Antasena ya pancen bener yen Wa Prabu Darma Kusuma ngrawuhke pendhita anyar ngakune begawan Wisuna Jati malah uga dianggep dadi gurune para pundhenmu para Pandhawa nanging yen pamanmu Sadewa ora bakal percaya karo adeging pendhita kuwi oh ya iya heeh aku ya percaya nek paman Sadewa ki waskita lan permana mula ya ora gampang percaya apa meneh nek nitik saka jenenge wae begawan Wisuna Jati Wisuna kuwi tegese wisa jati kuwi tenan tegese tukang gawe wisuna tukang gawe geger terus kepiye Pak De paman ger negara Ngamarta saiki lagi nandang pepeteng merga saka murcane pepundhenmu ya Kakang Mbok Dewi Drupadi mula begawan Wisuna Jati disuwuni guh pertikel banjur meninggake wakmu Dewi Drupadi bakal ketemu nanging kudu disranani aduh Siwa Drupadi murca badhe saged kepanggih nanging wonten srananipun lajeng srananipun menapa paman syarate ya kuwi negara Ngamarta kudu ditumbali utawa dianani bekakak waduh lajeng tumbalipun sinten manut sing dadi ucape pendhita mau tumbali ya kuwi abdimu ya kuwi Punakawan Bagong lho Punakawan Bagong lho kok iso Bagong wah iki wis ra masuk ngakal iki mbok gareng wae wis lah banjur Wasami Aji terus Bapa Werkudara karo Paman Arjuna ya percaya nek maune iki ora percaya nanging bareng begawan Wisnu Jati kaya ngempake mantrem Kang Mas Werkudara Kang Mas Janaka banjur padha percaya malah saiki wis padha budal goleki Bagong nanging yen pamanmu Sedewa ora bakal percaya mula pun paman banjur nimbali marang anak-anakku iki nggir Antasena rene kowe senadyan dianggep rada gemblung neng yen duwe penemu sok becik yen ngono Gatut Kaca Antarja lan Antasena tak kira begawan Wisnu Jati durung ados kok kene ayo do digoleki nggir yen sekirane kuwi mung bakal gawe rusak dibondo wae nggih ngesahaken dawuh nyuwun pamit lho iki nyuwun pamit lawan aku ya njaluk pamit ya
kinarya wangsit pindha kumbang ngangajaping kawan susu angin ngendi gone ilahe lega rasane atiku kondange mono Pandhawa kuwi mustikaning satriya lagine ya iso tak bleduk ya kanthi aku api-api membo dadi pendhita aku mung supaya gegira marang para Pandhawa supaya padha kendho golek ilange Dewi Wara Drupadi sing sejatine kuwi wis dicidra dening Ratu Gustiku ya Wisnu Prabu Kala Sereng ing barang rejeng lah mung tak apusi Wara Drupadi bakal ketemu nanging kudu disranane nganggo tumbal nganggo bekakak utawa kudu mateni Punakawan Bagong ngono wae ya kok do padha manut ya yen ngono iki wis wancine aku kudu badar sisan gawe ngawi wadyabala aku tak badar sejatine wujudku Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.